Ki vitamin damel jenengan sedoyo. Mas Dalang sehat, bahagia selalu. Amin. Ya Mas ya. Ya harus loh. Ini hari ini agenda latihan garapan baru Sanggar Astabrata buat tanggal 27. Tetap kompak selalu, Mas Akbar Fan Club, selalu dukung karya-karyanya. Pen curup. Piye bendungane? Mangga Mbak Rin kali jumeneng kalem-kalem. Ayo. Mbak Ririn menika nama lengkapipun sinten, Mbak? Kaget. Oh, kaget. Kudu ngono. Anu, apa itu simulasi napa nggih apa kuwi jenenge penyesuaiannya apa jenenge bahasa kerene kuwi? Napa? Adaptasi. Adaptasi ya simulasi. Simulasi arep ujian. Adaptasi. Oh. Tapi jenengan derek Sanggar Seni Astabrata sudah berapa kali, Mbak Ririn? Kedua kali ini. Oh iya, kedua kali menika. Ampun kapok lho nggih. Lho jenengan ingkang ampun kapok. Mboten, nek kula niku kalih sinden mawon tetep oke. Oke. Iya, Nggih matur suwun Mas Akbar. Heeh, Mbak Ririn menika nama lengkape sinten to, Mbak? Panjenengan niku. Khairin Hanifah. Wih, selami banget ya. Iya, saya kan anak baik. Khairin Hanifah. Khairin. Apa, Mas? Yang yo, bacotke, Mbak. Heeh. Lah jebulane grosat nafsu rasane montang banting parakate aku dhewe kang Katur sedaya para warga masyarakat Dusun Pingto Desa Ngrami wilujeng ngadani wujudipun adicara sedekah bumi bersih dusun Baldatun Thayyibatun warapun ghafur. Monggo Mbak Ririn. Yo.
panjenengan menika nggih Tulungagung napa Kediri to Mbak Yu? Tulungagung Mas Akbar. Tulungagunge kecamatanipun pundi ora? Kecamatan Gondang. Wih, nggih teng Tulungagung nggih wonten nggih kecamatipun Gondang. Enten. Wah, luar biasa. Nggih kapan-kapan nek kapin ujar longgar kula tak mampir. Nggih monggo Mas Akbar. Ngelarisi salat panjenengan. Oh nggih jenengan pun niliki niku wau. Oh pun niki kula Pripun? urung tak jajal tak gowo. Menawa luwe ya. Ya, ya ndake ya. Dalang sangu salat. Karo sangu donga ya. Lah jebul Matur nuwun Mbak Ririn. Matur suwun. Sampun ngaturaken nuwun inggih menika langgamipun kelinci ucul. Menyelam sambil minum air maca layang kang tumiba ana ing mangkon ya nok. Iya Mak. Sareh-sareh watone pikoleh gremet-gremet watone slamet. Assalamualaikum Mbak Limbuk, salam kenal saking kula. Warga. Warga saking mriki asmanipun asmane dalangipun sinten? Piye iki? Ngirim layang kok ora ngerti dalang iki Mas Akbar ngaten mawon. Badhe nyuwun gending setunggal podang kuning angka kali kutut manggung angka 3 kacu-kacu. Angka 4 ketaton cerita angka 5 kedanan. Ya. Ana meneh sing lumantar WA sugeng dalu Mas Akbar tetep monitor. Saking Temanggung, saking Jabrik Wahyu badhe nyuwun lagu Dadi Ati. Semoga malam ini sukses, amin. Uga iki dimonitor sing sering WA awake dhewe saka Surabaya. Oh ngono. Apa pundhen awake dhewe Pak Wari Sugiono. Oh ngono. Iki uga memonitor langsung lumantar channel YouTube Astabrata Media. Sing ora iso kepareng rawuh mirsani lewat Astabrata Media. Ya Mak. Alhamdulillah bak berkah barokah. Ya iki awake dhewe sowan ora ijen. Ning yuga Mbak Yuku sing saka Tulungagung kecamatane yen ora kleru Sendrang. Oh ya, Mbak Rinvi Ananda nek ora kleru. Uga pinilih maneh karo para warga masyarakat ing dusun Pengkol, ketoke kedua kalinya nyang Pengkol kene. Ya nek ora kleru. Merga ya wis ngono kuwi nok. Warga masyarakat nyuwune maneka warna kudu dilayani. Apa meneh wis munggah panggung karo nggawa pentulan karo jaran. Ya wis dadi branding kok. Seniman iki nek dadi branding kuwi akhire ana penggemare ana sing tresnani. Ya, ora beda kaya dalang kuwi ya membranding diri, pakelirane racikane kaya kepriye. Oh ngono. Ya Mak ya. Ya wis sak bisa-bisa sak gaduking nalar sakadaring lampah sing baku niate awake dhewe golek paseduluran kang sarta asung panglipur atur hiburan karo para warga masyarakat kabeh. Ya Mbak Rinvi kon diaturi minggah ana ing pepanggungan jumeneng ana ing panggung sasana budaya. Sepote prau layar sak ramban wae nok, sak ramban wae. Praon. Monggo Mbak Rinvi katuran jumeneng wonten ing pepanggungan menyapa para warga masyarakat dusun Pengkol pada malam hari ini. Coba kaya ngapa? Celorot. Hey!
biasa. Wilujeng dalu, selamat malam Mbak Rinvi Ananda. Wilujeng dalu, selamat malam Mas Akbar. Lama tidak jumpa kedua kalinya ana ing dusun Pengkol, Mbak. Pengkol, ini yang kedua kalinya di Ngerami Pengkol. Pengkol Ngerami, Sukomoro Nganjuk. Sukomoro Nganjuk, Masya Allah. Niki matur sembah nuwun sanget kagem warga desa Pengkol. Pengkol Ngerami ke Sukomoro. Ngerami Sukomoro, Masya Allah. Antusiasnya luar biasa loh Mas Akbar. Inggih. Kula wau sampai teko pojok kono sampai bingung lek liwat. Penyebabnya bingung napa Mbak Yu? Penontonnya dari sini sampai sana itu Masya Allah luar Tumplek biasa. blek nggih. Tumplek blek di sini semua. Ning kono panggonane ya bawera, ning sisi kono ya bawera, ana sing penonton VVIP ning ngisor wit pelem. Ngatos-ngatos nggih Pak nggih. Memangke keceblokan. Pokok ora ana sing penekan lho. Engko nek penekan tiba anu grup Astabrata ora melu tanggung jawab. Ora Mas, masalah ini dhek karo nggawa perlengkapan rujak. Wo ngoten nggih. Oh iya, jadi karo ndelok karo mitel kok enak. Karo anu nggawa apa nonton mirsani karo petik pelem. Ale unduh. Unduh pelem. Wah, luar biasa. Luar biasa jenengan salam-salam dulu, Mbak. Untuk para warga masyarakat Pengkol. Oke, niki saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang sebelah sini semangat nggih Bu nggih. Inggih niki ngaturaken wilujeng dalu selamat malam kagem para tamu undangan, warga desa Ngerami Pengkol, juga yang ada di ujung sana. Ujung sana? Iya, ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Luar biasa jenengan di malam hari ini pada pentas wayang pagelaran malam hari ini. Sik to, aku nyeluke Mbak po Dik iki. Dik. Sik lali aku jenengan kelahiran tahun pinten? 2004. Oh iya, berarti adikku. Berarti aku nyeluke Dik gitu. Terus aku Kula niku manggilnya Mas ya. Mas. Kula niku cocok lali, Mbak. Suwi ora ketemu ki jane umur-umurane sak ndhuurku apa sak ngisorku. Lali kula niku. Wah, tapi lek kula niku ya berarti lek kula kan manggilnya Mas. Mamas, ya. Tapi pantese Om. Tuh lho. Kayak iso malah tuwa men lho, kok dadak nyeluk Om lho. Loh, Omplong piye? Mas Teh Om Beda, piye? Pak. Saman ki cocoknya dipanggil Om. Apa mergo wis jenggoten ki? Nah, kok lek jenggote dikerok wis beda neh. Nek jenggote dikerok, Malah 25 tahun. Lho, saiki piro? saiki selawe lho. Masa? Piye iki, Ge? Ya ora ro. Mbok kira 40 napa piye? Kok iso leh nuwek-nuwekke iki lho. Makane tak celok omong ya ngono kuwi lho, Mas. Oh iya, lho mboten Mbak, kula iki ketoke casinge wis tuwa. Niku mboten wonten sing kula pikirne kejawi namung kehidupan kanca-kanca Sanggar Seni Astabrata. Oh, Masya Allah. Nggih to, Mas? Nggih no. Dadi kanca-kanca menika nek leren suwi kula niku mikir. Oh, ngoten. Kanca-kanca niku sangune saking pundi. Mula nek prei suwi ngaten niku, kanca-kanca kula WA sedaya. Wis nek do longgar dolan omah. Duit njupuk dhewe. Oh ngono. Rokok njupuk dhewe. Wong ngoten. Biasane lek WA ki ada 100 apa ndak? Ngono ya, Mas. Heeh. Pun kula loske nek butuh uang mara. Wah. Ngetano. Ngono kuwi. Masya Allah. Butuh rokok entek mara. Njumuk dhewe ning Guci. Heeh to, Mas? Ning ora enek lho ning Guci dadi ya semara tok. Wis sebabar pisan ora. Dan ini tadi saya minta maaf Loh, telat, minta maaf? Mas. Ora apa-apa. Maton. Soalnya jalannya itu macet. Macet. Macet iki piye? Macet. Oh, macet. Iya. Tadi saya dari Mojo Kediri terus Oh, pentas dari Mojo Kediri. iya, terus bablas ke sini. Oh. Untung to, Mas, ora dicegat Pak polisi lah aku mang. Oh. Lah ngoten napa arep tanggapan nek dadak dicegat Pak polisi iki lho. Loh, biasanya dicegat. Lho, ngapa nggih? Nggih. Aku tanggapan seprene ora tau dicegat karo polisi. Loh, polisine sing wedi karo sampean. Oh, ngono ya. Heeh. Lah aku dicegat njaluk foto.
Wow, aku sing njaluk foto ya nggo wong pritil brambang bundut mengko. Iya. Nggih. Ora luar biasa. Wis saiki atur panglipur. Oh Wis iya. pentulane digawa. Jaranane digawa. Nggih niki spesial kagem warga desa Pengkol lho Mas. Nek ndak ning Pengkol ora ketira tak gawa. Oh, ngoten nggih. Iki ganonganku ini baru soalnya. Sotren nggih. Oh sotren Mas nih. Jelasnya sotren iki ora oleh wong-wong ora oleh lho, Mas. Sotren menang. Terus Ini tapi Pengkol itu, Mbak, Apa? tahun lalu tanda pentas itu sukses kuwi mesti balik. Oh ngoten. Tanda pentas itu sukses itu mesti balik. Jadi, Maksudnya? maksudnya tahun lalu kan juga Mbak Rinvi bintang Iya. tamunya. Tahun ini juga Mbak Rinvi. Berarti bisa menjadi tolak ukur kalau pentas tahun lalu itu sukses. Masya Nah, Allah akhirnya luar dibaleni. biasa. Nah, berarti ya dibaleni tahun ngarep ya kudu luwih sukses. Amin. Lah mula ngono. Pokok titenono Mbak, tanda wis ora wayang, ora campur sari, ora apa. Pokoke nek sukses kuwi mesti tandane balik. Balik, Masya Padha karo Allah. jodoh niku lho, Mbak. Lah lek jodoh piye Mas? Wong lanang karo wong wedok niku. Nggih. Nek wis pancen ditakdir karo Gusti Allah dadi jodone, arep adoh kaya ngopo ki mesti panggah enek waktu untuk ketemu ki mesti ana. Mas yo LDR beda benua? Beda pulau, nek perlu beda negara, kuwi mesti ana waktu untuk menyisihkan waktu untuk bertemu. Ambak pacaran pedot-pedot bolak-balik, ning mesti ada waktu untuk chemistry-nya kembali untuk ketemu. Oh, ini termasuk kisah cintane jenengan apa mboten? Nggih kisah cintane wong-wong niku. Oh, wong-wong. Kula niku nggur diceritani. Oh, ngoten. Kula mboten nate, Mbak. Kula ro wong wedok wedi. Oh, ngoten. Maksudnya pedhi niku Nggih, piye ya? Kula kan mondok dangu to, Mbak. wong ngoten, Masya Allah. Pondok apa? Pondok Ramadan. Sebulan tok iki lho. Mboten kabeh itu semua teman. Oh, Ya. semua teman. Tapi kan lama teman itu bisa menjadi pasangan. Nggih. Jika tresno iki jalaran saka kulino, Mas. Nek kulino ketemu, Ya isone ya tresno. nek kulino omong-omongan, Iso-iso cedak. ngono ya, Mbak. Ngono. Dadi apa-apa mergo kulino. Betul. Kulino. Sama ngene iki lek kulino cetok sinden-sinden ya iso ae. Duh, nyuwun sewu nggih, niki jujur bloko suto Nggih, blak nggih, utang nggih. terus terang. Sinden semene kae iki ambak pendak bengi ketemu. Kula niku ora tau lho omong-omongan secara dua, empat mata. Empat mata karo sinden-sinden apa tahu? Mboten. Ndak nate. tahu, Mas. Wong nomor WA-ne mau kula mboten nyimpen kok. Heeh to, Mbak? Sinden ora nyimpen. Lho, ora, Beatrice, iki Mbak. Sinta, terus Aulia niku sak riet niku mboten wonten sing kula simpen. Wah, oh Mas wong wudu iki kok biasane kan sing endi ora sing iki kok. Oh, yo jelas ora disimpen wong ora melok. Iso nyauri nembang. Oh, iya. Ya. Ayo permintaan ada banyak tadi sudah saya sebutkan atau Oke. Mbak Rinvi mau nembang sendiri apa sing bebas monggo Ya, merdeka. hari ini lakonnya apa, Mas? Banjaran Hanuman. Hanoman. Berarti kita kasih yang Hanoman ya. Apa kuwi? Anoman obong. Oh nek gak oleh. Ora entuk, Oh, Mbak. ndak oleh. Niku pun dadi danyange kene lho. Eh. Danyang iki sing donyang. Lah aku nanti ganongan oleh apa ora, Mas? Oleh nek ganongan Oh, entuk. oleh. Wong tahun lalu boleh kok. Berarti diganti Anoman ganongan. Ganongan obong. Ya wis yang lainnya ya. Lain apa? Mas manut wis bebas merdeka nek aku jenengan wis ora tahu petuk-petuk pisan kok ngarani dosa Mbak tumrap kula. Arep ngaturke napa permintaan napa yang lain monggo. Oh iya, semoga ibu-ibu Ditanya dulu yang sebelah sana, sebelah depan dulu. yang depan nggih. Bu, nyuwun lagu napa, Bu? Negara angin. Ya, Sing tengen. tengen itu yang mana? Yo barang nek gak Kiri. gumantung saka ngendi Kiri nek ya, nyawang. yo. Kiri, Ya. Bapak, nyuwun lagu napa, Pak? Podang kuning. Oke. Senengane sing bunang niku kodang kuning. Nek Yang sebelah sana. Sik. Pak, nyuwun lagu napa, Pak? Hah? Kok kicau mania iki jane iki stylene YouTube ae kuwi.
Aja nyawang aku kesuwen Mbak Rinvi, mripatku ki lagi alergi. Oh iya. Aku pancen ndak seneng nyawang kok, Mas. Aja mripat sik. Mbak, kecor mripate. Kok koyo Kaya sapa? Tuapuk. Ki koyo ning film-film iki. rupaku apa mesem. Kicau mania. Oh iya, ya. Oke. Apa? Wis bebas lagune. Heeh, napa? Deno apa sing nganggo gamelan sik no? Oh, nganggo gamelan Yo, sik. Kan kok hubungane karo ganong. Lah nggih, Titipane sapa? jaranan, heeh. Ayo Mas sembarang. Podang kuning kena, apa sing pelok monggo bebas. Heeh. Angenteni, oke, heeh. Nganggo bawa napa langsung Mbak Rinpi? Oh, langsung mawon. Langsung Mas. langgame. Nggih. Bawa tasik lunga. Iya, angenteni sing aku niku. Aku ya. Ya, Ini spesial kagem jenengan. Mangkan sampean omong jarene masih beda benua, masih beda negara, lek wis pancene jodoh panggah ketemu. Panggah toh? ketemu, Mbak. Nah, ini lagunya Angenteni iki cocok kangge sampean. Amin. Aku yo ngenteni, Mbak. Nek sampean nak sampun krama to pun to nggih? Lho, dereng lho, Mas. Lho, durung to? Lho, Lah kok statusnya kaya wis berumah tangga gitu. lho, niku statusnya sinten? Oh, kleru wong aku berarti. Wah, lah. Sopo kae? Nah, sapa kek? Yo, langsung mawon buka saking buka celuk mawon, Mbak Rinpi. Ya, Iki sik, iki cacane engko piye? Iki langsung jaranane ning terakhir apa piye? Manut apa Nah, niki langgam sik, terus bar ngono jaipongan ya, Mas. Terus Oh, bar jaipong ngono kalem. baru jaranan. Oke, siap. Oke. Oke. Yo, buka celuk Mbak Rinpi. Heeh, coba kaya ngapa? Dadekke. Luar biasa. Semakin hari suarane semakin hebat Mbak Rinpi. Malah ngapusi sampean. Oh tenan kula niku nggih meneng-meneng niku presiden kula nggih ngematni perjalanan hidupnya. Nggih to, Mas? Nggih. Wah, aku gak mau fallback lho, Mas. Iya ta. Lho. Engko sik tak tilikane. Ya, yo bacot ki sik. Ayo. Kledang kae teko pranyata janjine tetap citra kali kulit bisa saumpama aja lali Hatur para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Pengko. Sesarengan Mbak Rinvi Ananda, Tulungagung lho ki. Halo. Ya. Ya. Oh. Aku kateni tekamu kaya luar biasa Astabrata iki pancen jos gandos. Suara panjenengan kali nek diiringi Astabrata niku ketok kaya klub kawin ngono lho, Mbak. Tapi kawine iki aja sing Ora. bukan kawin Mas, tapi balance. Chemistry. Ya, chemistry-nya itu balance gitu. Tumbuh oleh tutup. Wonten niku nek wong Jawa ngarani. Ya. Telaske Mbak ayam. Kledang kae teko Yoga wayahe tambel ayam.
Waraga. Hai. Oh, kabel. Oh ya. Oh. Aku nonton kok wedi dhewe.
kenceng. Aduh, alah, wis boyoke. Sok piye ya bojone sok? Para mesake. Hati-hati lho. Yo. Wes aku. Hati-hati. Minta cengle sing ibet lho. Lho Kok karo Mbah Wo digawani brambang kok tenang ae. Ape 3, 4, 5, 6 itu. Wah, wis kopro ping 100 sih. Opo. Sik. Ki mok nggo rancang-rancang tok. Tak kira kayang ngarep kopro mengguri ya. Tangi, leren ngombe sik. Tambani. Aku wedi nek leginge suwek kuwi. Makwek ngono ora ya. Ati lho Sin dimplok lho Sin. Oh, dadi kelebon Eyang Mayangkara hadir. Ora sah. Kok Eyang Mayangkara to, Mas? Eyang Astabrata. Bukan. Eyang sapa? Anoman. Oh ya Anoman. Heeh, Mayangkara itu monyet. Lho, lah Anoman yo. Anoman masa celeng. Oh gitu, Bu. Nggih, padha. Aku soalnya Anoman uduk celeng. Lah apa? Uduk celeng. Uduk Ketek. Uduk ketek. Bukan. Apa nek Anoman ning omahmu? Anoman iki sapi. Wah, mosok sapi jenenge Anoman. Lho iya. Oh ning omahmu Anoman kuwi sapi ya? Iya, soalnya beda tempat itu beda nama. Beda julukan. Iya, heeh. Heeh. Gandeng aku dalang roe Anoman kan ya kethek. Sik, Mbak. Sampeyan benakne sik jari sampeyan benakne. Aku benakne sik. Heeh, lah iki lho. Niki wes sinden semenika iki apa jarine bupar kok. Nggih, ini ibuku lho, Mas. Wes tuh. Nggih. Mirip to mbek aku. Nggih. Mirip. Makasih yo, Gak. Sembah nuwun nggih, Bu. Sing ngendang yo iso, Pak. Bos jaranan apa. Oh, ini bos jaranan. Mboten yang tadi ciblon tadi pas ciblon kendang. Oh, masih blon. Masya Allah, luar biasa. Jaranan dibosi, elektron dibosi, band dibosi. Sinden yo dibosi gak? Wis pokoke napa-napa digermoni kali niku. Lho. Maksudnya makelar ngaten lho. Oh, makelar. Bisnis jiwanya itu bisnis. Oh, Masya Sik, Allah. Mbak, aku pengen sak sekaran Iya. sing jarike tanpa nyingkap. Sak sekaran sak sembuarang nyekel kepangan sak sekaran engko ben diterokne sinden-sinden Astabrata. Oh gitu, oke. Tapi nyekel kepang. Aku boleh minum sak ceglukan? Boleh. Sak sekaran. Sak sekaran. Sing jarike tanpa nyingkap niku dos pundi? Sak sekaran mawon ora usah dawa-dawa 15 detik ngono 10 detik ngoten mawon. Sak sekaran mawon sing kepangan. Mergo ki engko calone ke depan tak tukokne kepangan siji-siji. Ya aja to, Mas, engko aku gak mayu Oh, ngoten ya. Iya, Ding, ora seda. Yo.
sak sekarane iramane sing piye manut sekarane sing piye sik request ben kompak heeh sing sekarane sing kepangan sing piye tak delang tak tulung tak delang kuwi ya tak delang iki tele Pak berdang turun ya kok ngono to Mas ora ngono ya unine kendang ya Yo, ayo manut wis. Sak sekarane. Sing jarike tanpa nyingkap. Sing nyimpeng langsung mudhun lho. Hop. Dari sana Mbak Ririn. Ayo Mbak Ririn. Dicoba. Ayo Mbak Ririn. Ayo. Ini satu-satu. Apa? Oh, ora nyawang yo. Ora nyawang. Dibaleni pisan kas. Anu Mbak Ririn ngadeg sik. Mbak Ririn ngadeg dulu. Ayo. Ngul durut mriki. Heeh. Pun to. Bisa. Kok arepe mangan buku ki? Lah ya. Keluwen. Ana sinden mangan buku. Ini pakai jarinya nih. Tak delak taket. Oh, dicontoni oke. Contoni sih. Contoni 50 lho, Mbak ya. Ya. Yuk. Dimatkan. Ayo. Pas. Yuk. Peserta lomba nomor 1 Khairun Hanifah sapa meng. Khairun Rirfah. Ya. Khairin. Khairin. Awas. Wah, yo. Yo. Pisankan. Hop, Mbak Rinvi, berapa nilainya? Iki 90 Mas. 90. Heeh. Wis bagus, tapi sik kurang menjiwai. Oh, tapi nilainya sudah 90. 90. Oke, peserta selanjutnya. Kalau, ayo. Dilus-lus sik ben jinak. Nah, Dilus tangannya gini. ben lulut. Oke. Yo. Pisan lagi. Hop, berapa nilainya Mbak Rinvi? Iki 91 Mas. Kok ya nek ngluwihi kaya medit men to? Lho, lah iki mong sing versi kalem-kalem to, Mas. Oh, iya. Mbak Ririn kan 90 sangat kalem. Heeh, 91. Iki rodok kalem. 91. 91. Siji tambah siji ya nilai ya, Mbak ya. Heeh, lumayan kok. Mbak Aul. Ayo Mbak Aul, tunjukkan pesonamu, Mbak. Ayo. Hop. Oke. Oke.
luar biasa. Nilainya berapa Mbak Yurinvi? 94. Mudah loro. Mudah loro. 90, 91, 94. 94. Peserta selanjutnya. Ayo. Ayo Mbak, tunjukkan pesonamu Mbak. Oke, ini ekspresi. Iya. Yuk. Pisan gas. Aduh, wi. Iki kok Gak suarane jaran wi anu. Suarane jaran wi ngrasani sing numpaki. Piye? Suarane peko. iki koyo sindenmu sing iki rada dol. Anu kacamatane jaran memang biasanya nang ngene ta kacamata jaran. Heeh. Kuwi ketoke ketutup sak ngarepe. Iki nilainya anu Mas. Tapi kan jaranan itu keras ya Mas. Ya. Jadi iki 95. Loh, kan butuhe sing keras-keras, sing kalmi gak butuh. Iki nek rada ditata ngono ya rada bener paling. Bener. Terakhir. Ayo Mbak. Ayo. Loh, kok terakhir Lah ini masih ada toh? sapa? Bu. Wah, ibu pun bapa niku. Mop, yo, ayo Pat. Blakem. Top. Luar biasa. Setelah 95 terakhir nilainya berapa? Iki 96 Mas. Kok Iki kok urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne satu lagi. anu penyimbangku mudun bare. Ngerti nek wis joget siji-siji ngene iki terus mudun, niteni. Wis hafal karo pakliranku bare. Oh ngono. Lah tapi iki urung enek sing 100 ki kudu sampean golekne sing 100 Mas. Ya engko tak golekne. Oke. Tenang, karo berjalannya waktu kok tak golekne. Sing endi? Oh ya. Oleh ya Mas. Sapa to? Mbak. Wah, Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Ayo Mbak Lia. Tak papak lho. Ayo. Ayo sini. Lah iki jelas 100. Iki. Iki jagoku Mas. Lah iki jarane ora kembang kempis iki. Ayo yuk. Ayo Mbak. Lah ya sing ditumpaki kuda kepang sing numpaki kuda nil. Ora. Tak sayang kok. Ayo. Kudanya mana tadi? Kudanya ini. Sama aja ngisi-ngisine aku lho. Ora apa-apa gede sampean sing penting iki kuat, Mbak, ya. Sik tak cekel sik. Sing kuat yo nduk. Oh, oleh. Lanang. Oh, lanang ya. Katoke suwek bejarane. Kene, Mbak, tengah kene, Mbak. Ya. Ki sampean tenan iki, aja ngisi-ngisine aku lho, Mbak. Lek aku marahi wis Ora dikempet iki, Sor. Ning sampe aja dikempet. Mbok kadale bojomu piye? Ayo. Yo. Ya. Sik contoh iki ya, Mas. Contoh sih. Oke, contoh sih. Oke. Sangat bisa Wis Yulia. iso iki wis. Ayo Mbak. Tak sangoni. Tenang. Pokoknya bijine 100 tak sangoni. Ya. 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 Ayo yo. Yo. Ayo yo. Ya. Hop.
to, biasa. sik anu mripate jarene kok tertekan ngono Dek. Ora ding. Ini sangunya ini luar biasa. Loh, pokok gelem munggah disangoni. Ayo, Nyuwun sangu mboten. Oh iya no. Loro. Jaluk sing duwe loro. Jaluk sing duwe loro, 5.000 bet. Sing biru. Oh, Sing biru loro. Nggih. Wes, piye Siti? Nggo sok duwite wi tukokne jaran ya. Heeh. Tukokne jaran. Ja, ngesakno. Terima kasih ya Mbak Makasih. Lia. Luar biasa kedua kalinya Mbak Lia munggah panggung Mas. Oh iya, Dek. Oh, toh? Heeh, bener. Sing biyen kae gano. Iya. Wis pokoke langganan kuwi. Langganan. Sok tahun ngarep kok munggahnya ya Mbak. Oh. Siap nih. Tahun ngarep spesial Mbak Liam macak sinden. Ojo sinden Mas. Dadak merak. Oh iya. Pon legase istirahat sik anu sapa? Mbak Rinpi. Oke, sumangga dilanjut. Nah tak diimbangi ya. Mbak Galuh, jumeneng ing pepanggungan, Mbak. Ayo, Mbak Rinpi karo ben leren sik. Mbak Galuh, jumeneng sepate kaya ngapa to? Yo. Selamat malam Wilujeng dalu, Mbak Galuh. Sugeng dalu macange buli Mbok Mas Dalan. Iya, perdana ketemu kalih kula kalih kanca-kanca Astabrata nggih. Nggih, perdana. Vibes-nya gimana vibes-nya? Vibes-nya sangat menyenangkan sekali. Menyenangkan nggih. Nggih, rame sangat niki, alhamdulillah. Nggih. Jenengan pidalem keng pundi to, Mbak Yo? Saking Malang. Malang. Ya. Mbak Galuh siapa? Apa itu nama lengkapnya? Kula Galuh Sri Setiani. Saiki atur pasumbang, atur lipur. Tadi ada yang nyuwun podang kuning, ini juga ada susulan. Saking Pak Lan nyuwun gubuk asmoro kalian caping gunung. Monggo dipun pilih piyambak, Mbak Yo. Nggih, sing pundi nggih. Manut wis. Podang kuning. Mau Nggih, penonton kanan terbanyak. Nggih, podang kuning mawon. Anu dilanggamne dhisik, ben rada kendhu suasanane. Monggo langsung buka celuk Mbak Galuh, coba kaya ngapa. Dadekke, Cok. Monggo, Pak. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Galuyuran anggoleki sing tak sayang. Ben mobil midat anggonku goleki ora kosong.
Daluh wis ngaturake langgame podang kuning. Oh ngono mak. Pamundutan iki wau. Heeh. Saking warga mriki, diteruske bacutke, bertiga. Dik Sinta, Dik Beatricia Kang sarta Mbak Aulia jumeneng bertiga sesarengan. Oh ngono ya mak. Disepoti mecah sepiring swasana. Mangga bertiga berdiri. Celorot. Selamat malam Mbak Aulia. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Dek Sinta. Selamat malam Mas Dalam. Selamat malam Dek Beatricia. Nggih, selamat malam. Bertiga atur panglipur napa tembange wong ayu? Denok diblong mawon. Oke, denok. Berpacu dalam melodi. Kanca-kanca musisi ya denok dicawiske ya. Kanggo kanca-kanca sinoman, kanca-kanca enom, diaturi diratani no. Monggo Mas. Mas Heru ada permintaan tadi. Nggo bom terakhir ana ing season limbukan. Menggo tetembangan liyane diaturke ana ing season goro-goro. Ayo. Wilujeng dalu Mas Heru. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Iya. Permintaane wau napa Mas? Nggih menika Katresnan Jati. Katresnan Jati nggih, Mbak Rin. Panyuwune Bunda Angel Heaven saking Australia nek mboten klentu. Hong Kong, Mas. Oh, Hong Kong. Oh, dari Hong Kong. Spesial juga buat FMA semua. FMA, Fan Militan Astabrata. Ki aku karo Reoni, Mas. Kok saged? Yang origin itu origin saya sama Harena pertama kali loh. Wow. 2012. Mas Eko makasih ya. Beyo 2012 ya. Jan ya. Yo Katresnan Jati, coba kayak ngapa? Yo nggo bom limbukan. Mangga.